Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat pagi. Sekarang ada di eh, pertanian kacang panjang, eh, pertanian biji ikut PT. Ini tumbang sari, bawahnya ada cabai. Buahnya sangat lebat. Bagus. Kacangnya sangat lebat. Ada tomatnya juga. Assalamu'alaikum, Pak Deh. Ini Niki... adalah pertanian, nge, Pak Deh. Ini umur berapa, Pak Deh? Ini umur 36 66 tahun, Pak Deh. jenis apa, Pak Deh? Coklat. Ini biji, Pak Deh. pertanian biji, Pak Deh. Ini biji, Pak Niki jaraknya tanamnya kok pinten waktunya? Wet wet niki pinten? Nggak mesti, wong. Gajukan biasa kayak jarak. Oh, buatan jarak kira-kira kalih doso, senti, kali selaweng, nge? Iya, ini yang roto. Ini mesti ini, gi. Gajukan ini, ya. Selaweng? Selaweng, nge. Nanti, anu ini, kayak naik apaan ini, kayak naik... Kerentile, kerentile kan iso. Jara sak monten ge. Terus nik, terus Niki e jarak tanam nik e sama pinten? Bolong puluh enten wadih? Bolong puluh. Bolong puluh nge? Jani kekerpen bolong puluh. Biasa sak meter. Tapi ni ngali keng pucu e nik e saing ge? Gawam ngisor pun, pun anu nge? Se nik pun mulai munggah? Mulai aten woi nge. Sampai anji? Nopo pak de? Sampai aneh. Mriku kula kadane. Wah enake antune. Nggih, ala kula kok mboten Surabaya. Iya. Niki mase ndamel Pak De? Iya, kusri ganu jaga. Mutiarah nggih. Pinten dinten iki menan? Papane like, nek nggih. Nggih ping pinten pinten, nge. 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 pinten menan. kincak ngene wis sak kintal swida. Sak kintal swida nggih. Campurane tigo niku berarti ini. Iya, kake. Pusri 7 Terus iku MPK ku. Hmm, ngene tapi pun kembange ke gawe embel niki Ya alhamdulillah penyakit nopo-nopo cuma ora turutan sak gedhe pun mboten masalah niki. Soalnya ini kuah banyak. Nge, rotong ya pak deng, soalnya musimnya nge. Sementing ular ini kuas yang bertenanung ya pak deng. Nge, singa bertenanung ular. Nge, nge. Oh, nge. Itu burung pacaknya blok. Lalu seruh dua sama rana kubuang-buangnya. Nge. Gidul kalau takut. Eh, tenang-tenang gidul berikut? Oh, ini Oh, ini yang curah kutuk. Oh, ini yang Sing tengah menikih? Iki iya. Eh kathah njeneng kathah. Oh nggih nggih nggih. Kuncine napa Pak De, mese napa cara tanami, nopo iyo, tergantung lahan nggih. Ya rabu. Rabuke nggih. Rabu. Dadi semua tanah ibaratane darah mriku-mriku sami mawon kesane. Cuma iyo. carane sing niku sing boten sami nggih. Iya. Lek bibite kan nggih sami nggih Pak De. Oh, iki coklat iku kapsulan ireng. Niku kapsula ireng putih sikit. kira putih, setengah-setengah oh juga, -setengah enggak ya? oke, oke pokok yang paling kejariku enggak ya yang paling kaya ketok ini, soklat ini asili lah enggak, gembeli, enggak. ya, ketok ini gembeling, kata kaya jadikan apa-apa, itu pedungi, pertumbuhannya, enggak ya bodohnya rojok tipis bukan kuantel, bukan gede, nah. kata lah enggak ya nah. ini diingatkan judul Bano Satus Untuk telur kurang saham. Nge, niki pinten niki pak adik? Ombon niki pak adik? Geden pak adik? Nek, niki paling sekitarnya... 65. 65. Berarti... Siar, ya sekitarnya... Sangang puluh lima. Berarti... Se-nganu nge? Saak wolonan nge? Lebih didik? Lebih. Saak wolon itu kan... Pitung puluh lima. berarti nge... Like lebih segedik, kirang keng seprapat nge. Oh, nge. Nge, nge. Niki nge batir apa pak adik? di obat sing ana PT, oh, PT. PT apa PT Pak De? Aura. Aura nggih oh, nggih nggih. Iki jenenge sik aura napa niki? Boten boten semrep nggih tulis jenenge nggih. Oh nggih nggih. Eh matur nuwun Pak De monggo Pak De nggih. Waalaikumsalam. <laughs> <Skiranya> Oke, <Good. Susuklah> uh, kacangnya gambar sangat lebat. Saya lihat sama debat ini, tengah-tengahnya ini ada got, ada got, dan media tanamnya itu sangat rapat. Kalau ini, 20 cm dan rapatan bawah sudah banyak oh sangat lebat sangat lebat dan bawahnya aja capek rata cabe cuma kalau kanan kanan sendiri kalau kiri kiri enggak kanan kiri ini kacang panjang sangat lebat oke Oke terima kasih Demikian eh, tanda-tanda masalah kacang di daerah Palaran Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh